Bismillahirrahmanirrahim. Iki sranane Elmu Jayapurusa utawa Kuat Senggama. Sranane jahe diparut, diperes, dipek banyune terus dicampur kopi pahit sak sendok, dicampur kuninge telur ayam kampung ya, diudek terus dicampur madu. Di jarno kira-kira setengah menit terus diombe sadurunge andum katresnan atau senggama. Oke, yaiku ramuan kanggo Kuat Jayapurusa. Oke, matur suwun. Nah, utawa bawang putih di blender terus dicampur kopi Nestle utawa kopi pahit, dicampur peresan jahe terus dicampur madu kanggo jamu sadurunge senggama. Ku iso ndadekno kuat ana ing senggama lan ndadekno kebugarane awak lan sehat wal afiat. Yaiku carane gawe jamu Jayapurusa. Dadi mau sranane nganggo jamu kaya sing tak sebut iku mau. Matur suwun saka Mbah Pri.